Anmu mijiling saka ndi wani mlebu ning alas Krendawahana kene. Reang jomblo. Golek nggon sing adem, golek papan sing enak. Lah pikiran bingung. Sopo sing dadi aranmu? Jomblo. Iya, pancen bener. Koloi jajil kang dadi aranku. Sing bau reksa alas Krendawahana kene. Iya, pancen bener. Karepe jomblo. Tak nerusno laku, kudu dadi panganku, tak gaglak orang ngambah lak-lakan jomblo. Sing hati-hati jomblo.